Para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, saya berceramah itu kurang lebih sudah 20 tahun. Paling susah kalau diundang ceramah, diminta ngaji di acara haul, peringatan kematian. Saya kalau diundang ceramah, diminta ngaji di acara syukuran haji, syukuran umroh, biasa karena saya sudah punya pengalaman menjalankan ibadah haji, sudah punya pengalaman menjalankan ibadah umroh. Jadi saya bisa cerita. Kalau saya diminta ngaji, ceramah di acara haflah akhir sana, di lembaga-lembaga pendidikan, di sekolahan-sekolahan, ya biasa. Sedikit banyak saya juga punya pengalaman di bidang pendidikan, jadi saya bisa cerita. Kalau diminta ngaji, ceramah di acara walimatul khitan, alhamdulillah saya juga sudah sunat. Meskipun trauma, ora wani baleni meneh. Tapi kan sudah pengalaman, jadi saya bisa cerita. Demikian pula kalau saya diundang ceramah, diminta ngaji di acara walimatul nikah, walimatul arus, saya juga sudah pengalaman nikah, jadi bisa cerita. Tapi kalau diundang ngaji, ceramah di acara haul seperti malam ini, saya susah karena belum punya pengalaman mati. Apalagi jamaah yang dihadapi itu orangnya pinter-pinter, kayak masyarakat Boyolali, kecamatan Karanggede sini kan terkenal pinter-pinter orangnya. Maksudnya pinter membantah dan pinter bikin alasan. Jadi nanti misalnya saya kok cerita mati itu begini, kalau matinya baik seperti ini, kalau matinya jelek seperti ini, terus nanti di alam kubur begini keadaannya, di akhirat prosesnya seperti ini. Jare wong Karanggede kene, alah kaya tahu wae. Makanya tugas utama hidup kita di dunia ini adalah berikhtiar jadi orang baik. Karena Allah melahirkan manusia ke dunia dalam keadaan baik. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Allah ingin agar kelak ketika manusia kembali menghadap Allah juga dalam keadaan baik. Maka tugas utama manusia hidup di dunia itu menjadi orang baik. Lah orang baik itu orang yang seperti apa? Rasulullah memberikan standar. Orang baik itu bukan orang yang seperti ini. Wah, yang ngaji ganggu. Sampun Bapak, sampun nggih. Arep diposting ya dipamer ke sapa, koyok followere piro ae. Rasulullah memberikan standar. Wong apik niku man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek niku wong apik. Dadi mboten namung ngapiki wong apik mawon. Yen namung ngapiki wong apik niku dereng saged disebut wong apik. Soale namung ngimbangi, namung bandingi. Tapi wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Yen ngapiki wong elek wae iso, apa maneh ngapiki wong apik, tambah iso. Dadi wong apik niku senajan dielek-elek kaya ngapa, dizalimi, dihujat, difitnah, dielek-elek, tetep bales kelawan apik.
Dadi teorine wong apik diapiki, wong elek diapiki. Niku wong apik. Ayo nyaut, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Sapa ngomong diracuni? Diapiki. Bojo apik diapiki. Nggih. Bojo apik niku dereng diapiki wae wis apik. Apa maneh diapiki tambah apik. Bojo elek diapiki. Nggih, aja nganti dieleki. Wong bojo elek niku dereng dieleki wae wis elek. Apa maneh dieleki tambah ya ora nurokke wong. Dadi panjenengan niku yen wong apik, najan dieleki kaya ngapa kalih wong liya, jenengan tetep bales apik. Umpama jenengan ki duwe tangga, elek kelakuane. Disapa ora mangsuli. Panjenengan nek gadah apa-apa tiange jenengan paringi, tapi nek tiange gadah apa-apa jenengan mboten nate diparingi. Tiange gadah damel ping 5 niku jenengan yo nyumbang terus. Giliran jenengan gadah damel sepisan tiange mboten nyumbang. Lah wonten to kadang tangga ngoten niku. Wonten niki ketoke kudunge coklat klambine ireng. Lho jenengan gadah tangga ngoten niku kok jenengan tetep iso apik. Nah niku baru jenengan saged diarani wong apik. Para jamaah, berarti kula sampeyan niki butuh wong elek. Kangge napa? Kangge praktek. Lho kan wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Lah yen ora ana wong elek carane praktek pripun? Ternyata wong elek niku penting. Mula jenengan gadah tangga kok elek kelakuane disyukuri. Alhamdulillah tangga ngene iki kena tak gawe praktek. Ibu misalnya gadah bojo kok wis elek kelakuane, kereng, nesunan, rewel, diladeni piye-piye, salah ora nriman, gek pelit, medit, duit blonjo wis diwenehke lho dijaluk meneh. Sampeyan syukuri, alhamdulillah ingon-ingon ngene iki kena tak gawe praktek. Tunggale ngeten Bu, guru niku rak butuh murid sing bodoh kanggo praktek. Guru ketinggal kualitasnya niku nek saged minterke bocah bodoh. Ana bocah asale bodoh bareng diwulang malah dadi pinter. Ketok kualitasnya guru. Sami dokter niku butuh wong loro gawe praktek. Loh, rumangsane sampeyan wong loro niku ora kanggo penting. Wong loro niku penting. Dokter niku iso tambah ilmune gara-gara ana wong loro. Malah dokter niku ekonomine meningkat niku ya barokahe wong loro. Lah sampean mboten ngertos, dokter mbangun omah apik-apik niku urunane wong gering. Sing rada nemen niku dokter sing tugase ten rumah sakit jiwa. Dadi tuku mobil sae niku nggih subsidi saka wong edan-edan kae. Pokoke ten donya niki tugase usaha dadi wong apik. Mergo ngeten, kula sampeyan ten donya niki mboten sak teruse. Sekedap mawon mboten dangu niki rencanane Gusti Allah. Jenengan dereng pireng nggih rencana niki nggih? Sampeyan badhe dipindah. Mboten ten mriki terus. Dipindah ten alam barzakh utawi alam kubur. Kok sar-sari wong. Niku wis program daya badhe dipindah mriko. Nah, mangke ten mriko aturane benten kalih ten mriki. Ten alam barzah niku wong apik dikumpulke padha apike, wong elek dikumpulke padha eleke. Nek ten donya ngeten iki kan tesih campur, tesih diulet. Wong apik ambek wong elek campur niki. Niki ten mriki nggih campur iki ya, ana sing apik, ana sing
Mangke ten alam kubur pun dipisah. Sing apik-apik niku disalap ten tempat penampungan sementara namine Raudhatun min Riyadil Jinan, ten taman-taman swarga. Khusus wong apik-apik. Lah sing nakal-nakal, sing elek-elek niku dideleh ten tempat penampungan sementara namine Hufratun min Hufarin Niron, jurang-jurang neraka. Dereng dilebetke neraka sing tenanan, neraka tenanan benjang ten akhirat. Tapi pun disalap ten jurang-jurange neraka ten pinggir-pinggir ngoten. Dados benjing lek nglebokke neraka penak kari nyuthiki ngeten. Sing wong apik-apik niku seneng manggen ten taman-taman swarga. Nggih saged kepanggih kalih sederek-sederek sing padha apike, saged kepanggih kalih guru-gurune, kiyaine, bunyaine, saged kepanggih kalih para wali. Saged nek padha apike lho niki. Bu, jenengan kan kagungan mbah. Lah, mbahe jenengan kan ya kagungan simbah. Jenengan pun nate kepanggih simbahe simbah jenengan. Sekedap meleh. Lho, keluarga sampean sing tesih ten donya kalih sing sampun ten alam barzah kathah ten mriko. Dadi ten mriko niku yo rame banget, penduduke pun kuwatah. Kapan-kapan lah jenengan lak ngertos piyambak. Niku nek padha apike jenengan nate ziarah wali nggih, misale ten Sunan Kalijaga, Sunan Bonyo, Sunan Kudus nate nggih. Niku jenengan rak kepanggih kuburane mawon. Namung kepanggih pesareane, benjang ten alam kubur langsung kepanggih piyantune. Ngoten. Langsung kepanggih piyantune. Benjang nek pun ten gene alam kubur. Nah, ten alam barzah, ten alam kubur niku acarane napa? Ten mriku niku ngenteni dina kiamat. Nah, jenengan kersane mboten bosen mangke diken jalan-jalan. Ra ngandel ya wis diomongi. Lah terus nek arep jalan-jalan kuwi kendaraane apa? Ampun khawatir, ten mriku sampun disiapi kendaraan dening Gusti Allah. Nek ten swarga kendaraane rupa buruk. Nek ten alam barzah kendaraane niku rupa manuk. Engkok manuke sapa? Nek ngomong manuk pikirane terus ngono kok ibu-ibu. Manuke rupane ijo. Tambah bingung jero. Kok manuk dicet ijo? Asli manuke rupane ijo, gede, terus dodone niku wonten bolongane sedeng sampean. Mangke sampean numpak ten mriku, terus pengen ten pundi diterke. Lah nek mati padha kalih bojone wis padha matine padha apike, ya seneng kok numpak manuk wong loro. Le Bu, niki wonten sing rondo niki. Nah, wis dinteni bojone nang kono wisan. Kok urung rene-rene ya ngono. Mosok sampean mboten krasa lek ampun dinteni. Niku nek padha apike ngoten. Lah terus misalnya jenengan pengen sowan Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih niku nitih manuk niku diterke. Lek gak ngerti alamate, aja kuwatir. Mangke ten mriku wonten petugas sing siap ngelayani sampean namine malaikat surur. Jadi malaikat surur wis pengalaman daerah kono. Seneng wong sing apik-apik niku. Lah wong sing nakal-nakal disalap ten jurang neraka. Isine sinten mawon? Siji wong kafir, loro wong Islam sing nakal, telu wong Islam sing ora nakal tapi nggadah urusan dereng beres. Contoh nggadah hutang. Ana wong Islam ya salat, Ramadan ya poso, ya ibadah, duwe utang durung dilunasi kedisikan mati. Niku nembe mlebet alam kubur langsung ditangkap keamanan kono. Terus ditahan, dilebokno penjara ngantos dinten kiamat. Ora ditokke saka penjara,
ngenteni sidang. Soalnya Gusti Allah buka sidang niku benjing sabadane kiamat. Ten alam kubur niku infone mboten wonten sidang. Jadi alam kubur niku dereng keputusan. Alam kubur niku alam administrasi. Nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani kalih anak putune sing sik ten donya. Zaman modele kok kaya ora percaya ngono tak omongi. Nasibe tiyang ten alam kubur niku tasik saged didandani anak putune sing tesih ten donya. Umpama ten alam kubur kok nampa siksa niku tasik saged didandani iso dibebasno. Nah niki pentingnya nggadah anak putu sing solih-solihah. Wong tuane ten alam kubur kok dipenjara saged dibebasno. Sing saged bebasno sinten? Anak putune sing tasik ten donya. Ngoten lho kados wau ana wong Islam duwe utang durung dilunasi kedhisikan mati, dipenjara. Ya ora iso ketemu keluargane wong dipenjara. Niki mboten tiyang biasa tok. Wong mati syahid niku apik-apike kematian. Dosane di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Tapi wonge duwe utang dereng dilunasi, ya dipenjara ten alam kubur. Sampeyan kok meneng aget iki ketoke duwe utang sampean. Mulane nang diberesi mumpung durung. Niki pentingnya nggadah anak sing solih-solihah. Jadi anak niku saged mikir nasibe wong tuane sing ten alam kubur. Bapak iku biyen nalika isih urip kerjasama usaha nyambut gawe karo Pak D. Aku kok kuwatir bapak duwe utang Pak D urung disauri. Nah akhirnya manggih Pak D ne. Pak D nuwun sewu. Apa nak? Bapak sian nak nyambut damel kalih Pak D to. Iya nak. Lah bapak sakniki pun kapundhut, kula kok mikir kuwatir bapak nggak ada hutang jenengan to Pak D. Iya nak, pancen bapakmu duwe utang Pak D. Lah Pak D kok mendel mawon mboten dawuh ten kula. Enak awakmu tak omongi kok nang ora percaya. Lah utange bapak kathah to Pak D? Ya ana 100 juta nak. Lah napa diikhlaske Pak D utange bapak? Ya ora. Asline aku ya sing arep-arep ngono. Nggih pun Pak D sakniki utange bapak kula sing nanggung. Begitu utangnya ditanggung anake, bapake ten alam kubur sing dipenjara niku langsung bebas tanpa sidang. Alhamdulillah. Nah niki pentingnya duwe anak sing apik niku. Pun mantun ten alam kubur niku benjang programe jenengan-jenengan niki arep dilebokne swarga. Ten mriku wonten aturan melih. Aturane pripun? Swarga niku panggonan sing apik ngoten. Khusus kangge wong sing apik-apik mawon. Dadi wong nakal, wong elek niku umpama kok dilebokke swarga mboten pantes kapiken wadah. Lho, nggih peraturane iki ngono, sing apik-apik manggon swarga, sing elek-elek manggon neraka. Mulane sampeyan dikongkon dadi wong apik niku aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Sampeyan dikongkon dadi wong apik soale rencanane Gusti Allah sampeyan iki arep dilebokne swarga kabeh. Niki nembe rencana. Dipirengke Bu, kula sekedap mawon kok. Wong nakal, wong elek ki umpama kok dilebokke swarga saru mboten pantes. Mergi napa? Kapiken wadah. Wadahe apik isine kok elek. Nak mboten pantes to ngoten niku. Wong tletong sapi kok diwadahi rantang. Ya kapiken wadah. Ayo to Bu nyaut wong sampean ngingeti sing andum panganan. Bu, ana sampah kok diwadahi kulkas, ora pantes. Kapiken wadah. Ya tunggale ana, Pak, ana wong lanang cilik, ndik metekel kuru, gering-geringen terus dinggoni sabuk juara tinju.
Ya ora pantes kapien wadah. Wong ana wong wadon rupane ayu, ngono ku dirabi wong lanang sing rupane elek ngono ku ya ora pantes. Kapien wadah. Akeh sing protes, emane kurungan kaya ngono apike kok dienggo madai manuk bungkringen ngono. Kapien wadah. Mulane wong elek iki umpama dilebokke swarga ora pantes. Kapien wadah. Sehingga benjing ten akhirat niku wonten kasus ngeten. Ana wong kafire mergo bodoh. Tapi akhlaknya apik. Kelakuane lo apik. Karo keluargane yo apik, karo kanca-kancane yo apik, karo tangga-tanggane yo apik ngono kelakuane. Seneng tolong apik, tapi kafir. Niki benjing ten mriku nggih ruwet. Arep dilebokke swarga kok kafir, arep dilebokke neraka kok apik. Terus iki dicentelke nondi? Lho ngoten niku Gusti Allah sering ambil kebijakan ngeten. Nimbali malaikat dalem. Iki ana wong kafir tapi apik wonge. Aku seneng malaikat. Aku seneng nyang wong kuwi. Mergo wonge apik karo kawulaku. Buka atine, paringi hidayah, imane mlebu, syahadat, yakin, mati. Iki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Mergo wonge akhlake apik. Terus ana wong Islam ya salat, ya ngaji, ya zikir, tapi kelakuane elek. Karo sedulure niku ya serakah, mung gara-gara kacek sak meter pembagian tanah warisan niku ndadekke ora rukun karo sedulure. Wonten apa mboten? Iki ketoke wonge teko rada lemu wonge. Nang lambene iki lho senengane ngunek-ngunekke wong. Ana tangga sugih slametan berkate cilik gepeng ya diunek-unekke. Ana iki wonge lungguhe sembujung iki. Nggih. Lho niki benjing ten mriko nggih ruwet. Arep dilebokke neraka kok Islam, arep dilebokke swarga kok elek. Ngene iki terus didelesepke nondi? Lho ngono kok Gusti Allah sering ambil kebijakan ngene. Malaikat dalem, aku ora seneng karo wong kuwi. Jabut imane. Mati. Iki arane uripe urip Islam, matine mati kafir. Makane jenengan pirengaken nggih. Kathah-katahe tiyang Islam sing matine orang nggawa iman niku wong Islam sing sering nglarake sedulure. Krasa wonge. Lho nggih. Kebanyakan orang Islam yang mati tidak membawa iman itu adalah orang Islam yang suka menyakiti orang lain. Hati-hati jenengan. Seneng nglarake wong. Niki makane janjine Gusti Allah, orang yang suka menyakiti saudaranya dia akan dibikin sakit sama Allah. Orang yang suka menolong sesamanya hidupnya akan selalu ditolong oleh Allah. Siapa yang suka membahagiakan saudaranya akan dibikin bahagia hidupnya oleh Allah. Siapa yang suka menyusahkan sesamanya akan dibikin susah hidupnya oleh Allah. Iki rumus iki. Saman ku lek pengen uripe bahagia, ya saman sering-sering bahagiakno wong. Engko uripe saman dige bahagia mbek Gusti Allah. Lah iso bahagiakno wong, uripe sampean dhewe kudu bahagia. Loh, lah nek uripe dhewe gak bahagia, apa ya iso bahagiake wong liya? Hanya orang-orang bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Wong susah, wi isone yo mengandum kesusahan. Zaman lungguh kok jejer wong susah, ora suwe mesti katut susah sampean. Disambati, dicurhati, wedi diutangi ngono. Mulane aku moh lungguh jejer sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah,
Kula sampeyan ki supaya benjang ten akhirat dadi wong apik, entuk ridane Allah mlebu swarga. Nang donya kudu dadi wong apik. Ten donya niki latihane. Mergo wong sing nang donyane apik ngantos tekan akhirat ya dadi wong apik. Wong kok nang donyane elek nganti tekan akhirat ya dadi wong elek. Sifate menungso ten donya niki digawa terus nganti tekan akhirat. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wong nang donya kok ahli kebagusan, wong nang donya kok apik, benjing ten akhirat ya dadi wong apik. Wa inna ahlal mungkari fid dunya hum ahlul mungkari fil akhirah. Wong nang donya kok ahli kemungkaran, nganti tekan akhirat yo ngono kuwi keadaane ahli kemungkaran. Wong nang donya kok elek, nganti tekan akhirat yo elek. Mulane wong nesunan, wong ngamukan, kuwi ra entuk mlebu swarga. Kenging napa? Lho engko nek dilebokke swarga, ten mriko nggih ngamuki kanca-kancane. Ganggu lingkungan swarga. Penduduk swarga ya bingung, sapa sing nglebokke wong iki rene. La taghdab walakal jannah. Aja nesunan, aja ngamukan, engko awakmu mlebu swarga. Nek nesunan, nek ngamukan ora iso mlebu swarga. Ngapunten, ngapunten. Ten mriki wonten mboten ibu-ibu sing senengane ngamukan? Blonjo telat ngamuk, anak rewel sithik ngamuk. Wonten apa mboten? Aku ngerti wonge nganggo kacamata iki. Wong nesunan, wong ngamukan niku tandane wong bodoh. Napa? Mboten saged menyelesaikan masalah, mulane terus nesu-nesu, ngamuk-ngamuk. Nek wong cerdas ora bakal nesu, ora bakal ngamuk. Semua masalah bisa diselesaikan. Semua masalah, semua persoalan ada solusinya kok. Lah, kok nganti nesu, nganti ngamuk, mergo ora iso menyelesaikan masalah. Mulane wong nesunan, wong ngamukan niku tandane wong bodoh. Ana wong wedok kok nesunan berarti wong wedok. Wong lanang kok nesunan berarti wong lanang. Lurah kok nesunan berarti lurah. Mboten kula lho Pak Lurah sing ngono. Wargane jenengan piyambak. Mboten kula lho. Kapolsek kok nesunan berarti kapolsek. Dan ramil kok nesunan berarti dan ramil. Kiai ora wani, ora wani. Ora wani aku nek siji kowe. Lu wong nesu, wong ngamuk niku karena nggak bisa menyelesaikan masalah. Ngoten lho. Lah pun sakniki tentunya niki latihane. Wong apa-apa iku butuh latihan. Apik niku butuh latihan. Nek mboten latihan nggih mboten saged. Napa mawon butuh latihan. Soale ngeten nuwun sewu nggih, apik niku angel. Ana wong kok iso apik mergo latihan. Elek niku ya angel. Ana wong kok iso elek mergo latihan. Awalnya niku latihan terus kulino. Allahumma sholli ala Muhammad. Sik tak baleni meneh. Nggih. Wong nek wis latihan terus akhirnya kan kulino to. Mbah ra nyaut to. Nah, nek wis kulino terus iso ala bisa karena biasa. Ngono lho. Mulane latihan akhirnya iso latihan akhirnya kulino, nek wis kulino dadi iso. Soalnya ngene, apik niku angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Elek niku ya angel. Ana wong kok iso elek mergo kulino. Jadi nggak ada ya mendadak jelek itu nggak ada. Ora ana elek dadak iku ora ana. Mesti kulino. Mendadak baik juga nggak ada. Semuanya butuh proses, semuanya melalui proses. Nun sewu. Rutin sholat tahajud tiap malam. Niku gampang nopo angel? Angel. Mergo sampean ora kulino. Mau sampean ora kulino, angel. Nyatane para kiai, para bunyai, wong-wong sing do ahli ibadah kae iso terus rutin saben dalu salat mergo kulino.
Wong niku nek wis kulino tahajud, bangun tidur malam, ya otomatis wudu, ambil wudu, pakaian rapi, beber sajadah, madhep kiblat. Wis kulino kok Allahu Akbar. Entul-entul jadi tuli-kulik endut-endut gobek-gobek. Cerekal meneh ya Allahu Akbar ya entul-entul jadi tuli-kulik endut-endut gobek-gobek. Enteng gampang wong kulino. Allahu Akbar entul-entul jadi tuli-kulik endut-endut gobek-gobek. Lho mergo kulino. Nek ora kulino angel. Ambok suwengi leh ngelilir nganti ping 5 ya ora salat. Ngelilir ya muk piece of the tour and piece of the yes. Padahal leh ngelilir suwengi niku ping 3 ping 4. Nggih mboten salat mergo ora kulino. Paham? Wong iki nek kulino zikir, wau dijak zikir tahlil. Kiyaine afdhalul dzikri fa'lam annahu ya langsung nyaut la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Sing ora kulino ya ngowoh. Malah sing kene zikir kono mangan kae wong lemu kae. Mergo ora kulino. Lah nek kulino jak zikir petuk tasbih ya candak cek wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer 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 sundari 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 wer supiah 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 wer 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 wer. Kulino ngono lho. Ora kulino ya ora iso. Mulane aku yakin iki sing rawuhno kene iki wong sing do kulino ngaji. Nek ra kulino ngopo? Bengi-bengi kok ngelimprukno lapangan lungguh grogalan menghadapi ancaman orong-orong. Nek kulino wis ora peduli, wis ana pengajian mangkat, ana pengajian mangkat mergo kulino. Nek ra kulino angel lho niki. Angel. Zaman semangat sholawatan ya mergo kulino. Begitu dikomando sallu ala nabi Muhammad kulino. Jak sholawatan ya enak. Bahibbak wa baridak enak untuk jak sholawatan kulino mergo nek ra kulino ra iso. Jak sholawatan ini gak ono ketoplak-ketoplake ya ora gelem. Saleh monggo maca sholawat nariyah Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil kurab. Ngono ku langsung mulih kluyur-kluyur apa sholawate ora penak. Sing diarani penak sing ngono ha he ngono kuwi. Mau sholawatan kok ono buka titik. Nek ora ngono ora dianggep hot kok saiki. Nek wong biyen sholawatan nek modele Allahumma sholli wa sallim sayyidina nah ki model lawas ngono kuwi asline lek gelem menghayati lebih menyentuh lebih syahdu. Bocah nom-nom jak ngene iki ra penak pokoknya gak dikoplo-koplo sithik no ra penak cah nom saiki. Nek wong biyen lak gawe siiran nak modele ngono to tombo ati nek bocah saiki ngono ku ora penak Bu. Saiki kudu iwak bandeng ana iwak. Aku ditakoni bah niku artine napa tak jawab ya nama-nama ikan aku ya. Sholawatan saiki model ra re ra re ra re ra re ra re ram saiki modele ngono. Artine apa bah ya ra re ram.
Mana gak asik kono tanganmu lak ra iso. Lah kowe tanganmu le obah kaya ngono ning lambemu ora melu maca. Kuwi ora ditulis selawat ambek malaikat. Nang buku catatan amalmu ya ditulis senam ngono. Wong genah meneh. Lah terus apa? Wis gampang nek pengen suwe gampang. Omahmu ngendi? Engko aku tak nginep ning kono. Engko tak ceritani dhewe sampai subuh. Ora urun cerewet. Wis ngene. Elek kuwi yo angel. Angel. Lho ana wong kok nganti iso elek mergo lho lali. Mergo apa? Kulino. Dadi nggak ada mendadak jelek itu nggak ada. Nek gak kulino ra iso. Ngapunten, ngapunten. Misuh ngunek-ngunekke wong niku angel napa gampang? Ya gari sampean kulino apa ora? Angel nek ora kulino. Wong ora kulino misuh nanti kongkon misuh ra iso muni. Ora iso arep muni, dipeksa, kadang-kadang muni, tapi tajwide salah kabeh. Iso makhrote kliru, dawa ndeke ora pas. Mergo ora kulino. Ha nek kulino ya fasih, cetha nang jelas lagune penak. Ora kulino ora iso Bu, kon misuh ora iso. Lagune lho ora penak nek ora kulino. Sing dipisui sampai kudu guyu kok. Sampeyan dipisui kok guyu to. Nah, misuhi lucu lagune ra penak. Eneng wong misuh nang cowetha. Terus wonge ngomong, "Aku selawase urip ya lagi sepisan iki misuh." Ora ngandel lagune penake ngono kok. Bu. Ngomeli bojo. Niku angel napa gampang? Angel ana wong wedok kok iso ngomeli bojone mergo kulino. Nek ra kulino ora iso lho Bu, dikongkon ngomeli malah nangis. Kuwi lho bojomu omelono wong lanang ora gelem kerja omeli kono malah nangis kok. Aku ora iso kok nek ngomeli masih lho piye. Ora iso kon ngomeli masih kok. Ra kulino. Lah nek kulino ora usah dikongkon ya lancar kok. Ora enek blendete blas. Ya mbok kok oleh kata-kata ora kentekan kamus. Wong lanang njaluk kepenake dhewe ngekeki duit ming sithik engko nek aku masak ora enak nesu-nesu rumangsane penak ngono dadi wong wedok aku lek ngubengke duit semene iki tak uwet-uwet ora karo-karuan nganti aku diutang nang gone toko ngarep apa kono ya ngerti. Sampai gelangku kalungku tak dol kono ya ora ngerti. Njajal ndekne duit semene iki nggono pasar entuk apa saiki apa regane larang ngono. Ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Bu. Nggih ceramah kados kula ngeten niki angel napa gampang? Ayo sing ngomong gampang munggah kene. Munggah kene. Wis aku tak ngalih. Angel kok. Lha wong kok nganti iso ceramah ya mergo kulino, rumangsamu. Biyen ya latihan aku. Kawitane ya tingkat RT, rumangsamu terus moro-moro terkenal, langsung diundang tekan luar negeri, tekan dindi. Ya ora, biyen ya diundang tingkat RT. Enek nganten tak parani. Enek cah sunat tak parani, enek wong meteng tak parani. Maksude iki walimatul hamil iki lho. Pikirane angel kok ngene ku ya mergo kulino. Nek ora kulino ora iso apa-apa kuwi. Wong niku karek kulinane. Sampai tekan sok matine piye nggih tergantung kulinane. Yamutun nas ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong kuwi sok matine piye gumantung kulinane nalika urip. Nek uripe kulino apik matine ya mati apik. Nek uripe kulino elek matine ya mati. Wonge kari kulinane.
Wong niku nek kulino zikir gampang metu zikire. Nek ra kulino zikir dijak zikir yo angel. Wong niku nek kulino zikir ya kaget sak kaget yo metu zikire. Mergo napa? Kulino. Dor. Nah, ora kulino kuwi. Ora kulino. Kowe nek sampean nek kulino zikir ya subhanallah, ya Allah, masya Allah, mesti ngono. Lah kowe mangko, ha? Ora kulino. Nek sing kulino zikir Allah, ya Allah, astagfirullah, masya Allah. Lha iki otomatis, mulane wong nek kulino zikir, atine kebak zikir. Wahing sak wahing, ahing sing metu apa? Alhamdulillah, mergo isine ati kuwi alhamdulillah. Nek ra kulino ya ora ngono kok. Tahu. Bakso, mergo isine ati departemen perbadokan. Iki otomatis wes. Wong niku nek kulino zikir tak kageti mau ya Allah astagfirullah subhanallah. Mek wong pira sing ngono, liyane ya ha ngono. Baleni kenaan sampean lak persiapan. Baleni jere. Genah baleni. Baleni jere. Zaman lak persiapan. Wong niku nek kulino zikir enak-enak melaku nang sikile kesandung jedet ya innalillahi ya Allah astagfirullah masyaallah ngono mergo kulino nek ra kulino ora iso melaku nang kesandung jedet sing metu kebun binatang mengkarek kulinane Bu ya Allah wong niku ya lara niku lho lara ana wong lara penyakite padha persis tapi gayane pas lara iki iso beda-beda penyakite padha ana wong lara wong loro sing lara ya umpamane penyakite sami tapi gayane pas lara niku iso beda mergo sing siji kulino zikir sing siji ora kulino zikir sing kulino zikir niku pas lara niku nek ngruguh ya metu zikire ya Allah ya Allah astagfirullah subhanallah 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 ya Allah la haula wala quwata illa billah subhanallah subhanallah kulino zikir ora usah dikongkon yang metu-metu dhewe zikire lha nek ora kulino yang ngruguh tapi isine meng ngersula sambat kaya wedhus kuyuwan ngono model ambek keluargane dituturi nyebut atau nyebut malah banter lek sambat keluargane anyel to tapuk lambene nyebut lagek gelem but wong ra kulino nggih wong niku nek kulino zikir mangan ngono ya lah sendoke kok tiba klunting ya Allah kok lunyu ngene iki seneke masya Allah ya Allah ngono duwe jemuran pakaian wis meh garing durung sempet dientas udan dadak ya Allah lah kok lali ora tak entasi to iki mengon ya Allah putune teko ungklu ya Allah putuku wis gedhe ayune ya Allah iki sok wayah mati lho roh dijabut niku kaget lho wayah mati roh dijabut set ya Allah tek oek ngono lho yo ben pantes lho Bu dikai oek Allah yang terucap mergo kulino yen ngono temen apa janji Allah ana jali suman dzakaroni aku selalu mendampingi orang yang berzikir menyebut namaku
Wong mati kok Allah disambut Allah dengan sambutan yang sangat indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Coba perhatikan sambutan Allah, betapa indahnya. Wahai jiwa yang tenang, hei wong api, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan silahkan masuklah kamu ke dalam surgaku. Yo, dimasukkan surga, dilebokke swarga, Pak. Ora mlebu dhewe, dilebokke. Penak ndi to Pak mlebu dhewe karo dilebokke kuwi? Penak ndi? Penak dilebokke. Lho. Dilebokke iki terhormat. Nek mlebu dhewe ora terhormat. Lho kaya sampean pikirane aja aneh-aneh sampean. Cobi ana acara ngene iki kok wong teko dilebokke, terhormat. Monggo dikawal dilebokke kok. Loh. Terus dipilihke nggon lenggah sing kepenak, mergo dilebokke. Lah nek mlebu dhewe kluyur terus ndoprok, ndongsong ngono kuwi. Ora terhormat blas. Mula penak dilebokke. Dilebokke urung mlebu wis dibukake kok. Lah nek mlebu dhewe ora dibukake meksa-meksa. Lih, piye to iki? Sampeyan namu ning omahe wong kok dipersilahkan masuk dilebokke. Lho, sampean urung mlebu wis dibukake lawang. Ya toh? Lah pikiranmu apa pikiranmu? Monggo ngono. Lah nek mlebu dhewe ora dibukake maksa-maksa. Iso nyongkel cendela. Ngono. Ora duwe isin. Penak dilebokke. Dilebokke iki sing dileboni mesti seneng. Astaghfirullahalazim. Aku malah katut pikiranmu aku ngene iki. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni kadang ora seneng. Ngono lho. Namu kuwi lho namu. Wis sampe nek dilebokke tuan rumah, monggo-monggo mlebet pinarak, seneng disuguhi rena-rena. Lah nek mlebu dhewe kluyur terus klengak-klengo tingak-tingu ngono kuwi. Ngono kuwi wong ra terhormat blas. Sepurane wong kene iki sok lamun sidono swarga ketoke kok mlebu dhewe ketoke. Kluyur wis ora kopen ngono kuwi. Sapa ngomong sing penting mlebu? Lha terus piye rasane kok sing penting mlebu ki? Oh dadi wong sekalian sing terhormat ngono lho dadi wong. Kowe nek ahli zikir ngono, nek wong ra kulino zikir ra iso metu ngono kuwi. Mangan sendoke kok tiba klunting ngono. Sendok apa ngene iki? Iso nesu-nesu karo sendok kok. Kan duwe jemuran kae wis meh garing tibare urung dintas kok kodanan kae. Udan ora kandha-kandha lho. Putune teko niku ya ora kok ya Allah astagfirullah. Putune iki sok wayah mati nyawa dicabut kae kaget tek. Nek ngono tenan sapa sing teko? Nek gak mak lampir. Ngono kuwi. Karek kulinamu kae. Penting. Wong niku nek kulino salat jamaah. Ya Allah, krungu azan yang ndrodok atine. Urung azan iki arep-arep. Mergo apa? Kulino. Allahu Akbar. Wis mambu kuburan kae sing azan. Lagi, lho. Apa? Aku arep pindah kok. Yo, kurang yo ben ngundang meneh. Wong kuwi nek sapa ngomong larang-larang. Astaghfirullahaladzim.
Pengen murah ya bojomu kon ceramah. Yang murah, larang murahi karek kualitas. Wong kok ya. Nek wong niku nek kulino salat jamaah. Masyaallah. Krungu azan wis jerantalan. Nek ra kulino ya tambah nesu-nesu kok krungu azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kecangkeme sapa bengak-bengok. Yo zan-zan ae. Yo malah nesu-nesu kok krungu azan. Mergo ra kulino. Mulane kok piye to wong iki? Sampeyan lek nang donya iki kulino apik nganti tekan akhirat apik. Ngono lho Bu. Dadi wong niku kaya tanduran. Donya iki sawah. Lah akhirat kuwi omah. Ana tanduran, manggone ning sawah. Kayune lurus. Diketok del diseret gawa mulih, tekan omah kayune ya tetep lurus. Saiki ana wong napa desane mriki? Karanggedhe. Ana wong Karanggedhe kok lurus imane, lurus akidahe, lurus ibadahe, lurus akhlake, lurus takwane. Nah, iki diketok del innalillahi wa inna ilaihi rajiun, digawa tekan akhirat tetep lurus, tetep apik. Ya wong ngono kuwi sing disalebten swarga. Saiki ana tanduran manggone ning sawah, kayune bengkong. Diketok del diseret gawa mulih. Tekan omah kayune ya tetep bengkong. Lah iki ana wong Karanggedhe akhlake bengkong, imane bengkong, ibadahe bengkong, takwane bengkong, diketok del oek. Seret tekan akhirat yo tetep bengkong ning kono, tetep elek. Ya ngono kuwi sing didelek nang gone neraka. Kok wedi ngono ketoke sampean? Hah? Lah mulane niku nek kepengin dadi wong apik niku rumuse kulinake nglakoni apik. Ngono. Salat kuwi nek dikulinake salat. Ora khusuk ora apa-apa kawitane. Salat terus engko suwe-suwe iso khusuk. Khusuk niku ya mergo kulino. Wong sing sakniki salate saged khusuk niku mbiyen kawitane nggih mboten khusuk, tapi terus dilatih dikulinake. Akhirnya iso khusuk. Paham ta Bu nggih? Heeh. Awale nggih belajar pertama entuk melungkere sik ora apa-apa. Allahu Akbar. Wis ngono. Belajar sedaya niku belajar dikulinake. Ngono lho. Urung khusuk saiki ra apa-apa, terus dikulinake le salat karo belajar. Engko suwe-suwe iso khusuk. Pikirane ngelamun belayang ya lumrah kabeh wong yo ngono kawitane. Rumangsamu nek wis dadi kiai terus salate mesti khusyuk. Ya padha wae belajar latihan, kiai juga manusia. Rumangsamu ngapunten wis kiai terus mesti apik tok ora ana eleke ngono. Ya mesti ana eleke. Kabeh wong ki ana apike ya ana Abah Hamzah iki ya ana apike ya ana. Malah umpama kok diitung tenanan apike karo eleke niku luwih akeh. Matur suwun. Matur suwun. Monggo Pak Lurah sampeyan ae sing ceramah. Aku tak ngalih ngono karuane. Ora nesu. Wong aku wis muni matur suwun kok nesu. Nek tak kongkon Pak Lurah sing neruske. Ngono lho. Oh Pak Lurah wis biasa. Ayo wis. Ya Allah, Gusti Allah pangeran. Pokoke dikulinake terus. Sedekah ndang dikulinake. Ora ikhlas ora apa-apa.
Nang sedekah. Lha sampean arep sedekah ngenteni ikhlas. Ra sida wong potonganmu ra patek ikhlasan ngono. Nang sedekah kok ngenteni ikhlas, ya ra sida. Ra ikhlas ya wis ra apa-apa nang sedekah nyoh kulinakno. Engko suwe-suwe metu ikhlase. Ngono lho Bu. Ana wong ngemis ning ngarepe omah, langsung paringi 1 juta. Matur suwun, aku ora usah ngeterke ning omah sampean. Lha iki umpama aku ngeterke ning omah sampean, oh transportasine tok pira? Matur suwun sampean nitik mrene. Ngono. Latihane ngono Bu, enggak kok kadang ana wong ngemis wis ora maringi malah diunek-unekne. Mrene maneh. Ana wong ngamen iki wis sopan ngono, permisi, lagi diunekke gitare jreng, prei. Rasa guyu kelakuanmu yang ngono kuwi kok. Mulane sedekah niku ora kok sak ikhlase Bu, ora kok sing penting ikhlas, sing penting akeh. Nek kula ndamel ukuran niku sak pantese, nek sak ikhlase rambut jaji. Mulane lek enek urusan sedekah kathik wong sing penting ikhlas niku prinsipe wong pelit niku, prinsipe wong medit niku. Sing penting kan ikhlas niku prinsipe wong medit. Asli sing penting kan ikhlas niku prinsipe wong medit. Mergo di antara tandane wong ikhlas dalam bersedekah niku sedekahe akeh. Dia enggak perhitungan. Niku tandane ikhlas. Tandane wong ora ikhlas sedekahe sithik. Lho, akeh sithik niku ukurane beda lho ya, ukurane wong sugih karo wong mboten gadah niku ukurane beda. Ngono, sampean 10.000, wakil bupati 1 juta, kuwi ganjarane akeh sampean 10.000. Wakil bupati kok nyangoni kiai trimo 1 juta ki apa? Umpamane ki umpamane. Nggih. Ukurane ora kode wonge wis ngerti kok. Ngene. Le, sampean sedekah 10.000 kuwi ganjarane padha karo wakil bupati sedekah 10 juta. Mulane penak sampean golek ganjaran. Ngono lho. Paham to? Penak wong melarat asline golek ganjaran timbang wong sugih. Nggih. Lha wong kuwi tambah sugih tambah pelit tak kandhani. Kok ora ngandel ki piye to? Wong melarat sedekah pitik kuwi ganjarane padha karo wong sugih sedekah sapi. Jajal pikiran apa enak sampean. Saman misalnya sik urung dadi wong sugih ya. Saman duwe pitik 5. Terus Mbak Yuni sampean nih ngomong, "Dek, aku arep nyunatke ponakanmu, Dek. Njaluk pitike 1, Dek. Pitikmu kok 5 ketoke. Njaluk 1 nggo nyunatke ponakanmu. Diparingke mboten?" Meparingke wong pitike kok. Kalong 1 sik duwe 4. Terus sampean tambah sugih duwe sapi 5. Ayo dulur sampean arep nyunatke anake, "Dek, aku arep nyunatke ponakanmu, sapimu kok 5 tak jaluke 1." Yo nyoh tapi yo tletonge kok. Padahal nalika sik melarat sedekah pitik, kuwi ganjarane padha nalika wis sugih sedekah sapi. Penak melarat tak kandhani. Sampean disetting melarat. Ngapunten aku lek ngomong melarat karo nyudinge mrono. Lek soalnya nek sampean sugih lungguhmu ra ngira kono. Ra ngira minimal ning kursi ana tendane kuwi. Nah, yakin sing keplok-keplok ki melarat kabeh kuwi. Wong sugih ra ngira gelem ndoprok-ndoprokno kono ki ra ngira gelem. Apa ya gelem lungguh uyel-uyelan terus mambu kelek kecut, mambu entut selengut-selengut ngono kuwi. Ra ngira gelem. Wonten putih-putih sing serkep-serkep ibadah kuwi wong melarat-melarat. Ayo nonggone Karang Gedhe kene. Karang Gedhe nggih. Sing sergep-sergep salat jamaah nang masjid niku kata-kate wong sugih napa wong melarat? Melarat. Sing sugih-sugih kaya Pak Lurah jarang salat jamaah nang masjid.
Paling ya Jumatan tok kuwi lurahmu nang masjid. Ya Kapolsek dan Ramil ya padha wae. Ya nesu yang ben mudun to lurahe. Bingung, diomongi kok asli kuwi. Ayo, lho pengajian ngene iki kula wis keliling ten pundi-pundi. Rata-rata sing nekani wong melarat-melarat. Kowe niki sing sugih ya mok sing no panggung karena kono kuwi lho. Kae ya akeh melarate sing ngguri kae. Amul-amul. Mulane besok no akhirat penduduk swarga kuwi isine sing akeh wong. Hidup melarat. Hidup melarat. Karuan. Mulane nek bojomu melarat ya aja diomeli ae. Bojo melarati nyepetke gampangke mlebu swarga. Pengumuman ibu-ibu nek bojone melarat aja diseneni, aja dikrayah, aja dikrawus, aja diomeli. Di rumah sing sae nggih. Heeh, yo dibalsem terus di blonyoi minyak kayu putih ngono karo dipijeti ngene-ngene ya wis gampangke mlebu swarga iki. No. Piye to iki karepe? Wis jam 9:30 sayang. Yo kapan-kapan meleh. Ngaji kok ora entuk wis lho piye. Wis pokoke kulinane apik. Nek uripe kuline apik, matine mati apik. Uripe kuline elek, matine mati elek. Niku Kanjeng Nabi sing gawe standar ngono kuwi. Nah wong niku nek matine apik kae masyaallah ketara. Ketara. Mergo apa? Sebelum roh dicabut niku diketokke swarga. Seneng. Ya asline ya ora usah njabut niku. Roh niku medal-medal piyambak saking semangate ketok swarga akhire jemrintil ngono roh. Jemrintil ki nek wedok. Nek lanang ya jemberon. Lho nek cilik kan jemruntul. Niki basa Jawa ki luar biasa. Saking semangate gek kepengin cepet ten kene swarga. Niku nek roh api seneng dan itu terpancar di wajahnya. Mergo saking bahagiane. Saking bahagiane. Wong nek matine apik niku ketok bersih, nek kakung ya ketok tambah bagus, nek putri ya ketok tambah ayu, nang pantes. Ana to wong uripe biasa ya kaya ngono-ngono ku gak patek ayu ngono-ngono ku biasa. Bareng mati iso ketok tambah ayu. Nang pantes mengsem. Mergo bahagia. Pancene bahagia ayem ki iso nambahi rupa. Sedih susah niku nyuda rupa. Nggih. Ana wong lanang jane ya ora patek ganteng, tapi sugih, pengen apa-apa keturutan. Ngono ku disawang ya iso sedep ngono model. Ene wong lanang rupane ganteng tapi ra gablek dhuwit, ya kepyur. Modele kaya TV gak enek antene ngono. Guyu ki ra iso blong ngono. Nggih, wong wedok ya ana wong wedok ki prawane ya biasa ora patek ayu. Terus dirabi wong lanang sugih. Kan atine seneng pengen apa-apa keturutan. Gak sampai setahun ya iso sikil-sikilane mundak apik. Pundak-pundakane mundak apik nang mantesi ana modele. Ya ana wong wedoke prawane ayu, nasibe rada elek, dirabi wong lanang melarat. Kan susah. Ya Allah, lagi 3 wulan wis jeber kabeh no. Mlakune nyeret-nyeret sampai begagah-begagah. Kakean dijak usung-usung boto. Ngono ya. Mergo susah. Mbanyane susane nyuda rupa. Wong nek matine bahagia niku ketok terpancar, seneng. Ini matine elek niku ketara. Susah, mergo menjelang kematian diketokke neraka. Wedi ketokke neraka. Mulane saking susahe niku terpancar ning gone wajahe. Mundak elek jenggaureng. Enek to wong mati ki modele jenggaureng, mecucu mbek nyaprut, kaya gak patek setuju dipateni ngono modele.
ora pati setuju tiba-tiba. Saking elek. Lho, menjelang kematian niku diketokke neraka. Wedi. Mulane lorone lara. Nek wong apik mau kan wis siap to dekne. Wong diketoki swarga, kepengin gek ndang-ndang mrono. Dadi misale ditawani, kula jabut nggih roh, monggo ayo ngono semangat. Lah sing wong matine elek iki, moh karepe gandulan dhek moh metu. Malaikat betot, malaikat Israil gayane moh ngalah. Gelem peksa ora gelem peksa, malaikate narik ndekne gandulan. Ki lara-larane lara sing paling lara, sesakit-sakitnya sakit yang teramat sakit. Malaikat Israel narik ndekne gandulan. Ki bahasa Inggrisnya the odot-odotan. Mulane melet matane pendelik kae. Gilani, medeni ngono Bu. Ya mulane kula sampean iki muga-muga sok diparingi husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Allah istajib do'ana ya Rabb. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afwa anna ma madha. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afwa anna ma madha. Mali siwaka man qadha kullal muna kullal maram. Ya Allah
يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك